Dar, arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan 1000 nggih, Pak. Aja ngono, Gong, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok, Le. Kowe adikku kok, Gong. Kowe lara tambani tak tiliki kok kowe mati aku meneng wae. Aku iki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Ndas. Cundaka Panglingga Murda. Amwana kabagyaning gesang kula, Mas. Iya, iya. Bagong, dalem Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok ya nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ora cocok karo sasine to. Ngemuti bilih kekirangan dana Prabaya, Pak. Mila tirahan undangan sawalan taun kepengker kula anggih supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten mriku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Nang apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bilih estunipun angger kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki. Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong menika ampun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saola-olane wong ki sing eneng apike. Sak apik-apike wong kesasaban tumindak ala. Menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ki gawane ngono, Bagong ki senengane ngene. Nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak pirsa piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat Pringapus. Kanthi mekaten menika kula gadah ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-citaku ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arep dibangune apa coba? Omongane witing blesur kaya ngono kok. Ampun ngempoke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan girilusi jalma tan kena kilira. Ya, coba nek kowe duwe niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuaning desa Pringapus mriki, kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep-pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso momong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso momong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya. Leleng aku saiki. Ini do meneng wae ngapa?
panjen ya bener. Pripun? Apik ta, Pak? Apik. Ah. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang bos ben dalange wae kowe rasah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Kebut Santosa kuwi yen Ratu Nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning Centa salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala mesti bakale ora apik. Contone upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi Nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik ning nek sing ngarep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan, kudu wong sing iso mastuti marang dawuhing wong sing nomor siji mau. Merga nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arepa punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing ngarep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, meng golek mlenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik, wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok apa ring lampah kula Pak. Ya pancen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kayata dalan-dalan lan menapa ingin dipun betahaken para kawula menika mboten, Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kaliyan tangga teparuh mita kawruh sanak sedulur. Merga napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang. Nek linggarap bareng-bareng, wah lah, aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik, Bagong. Giri lusi, Pak. Jalmotan kena kinira. Arepa kula ni rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sakarepe dhewe, ning nun sewu. Kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane. Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku mak cara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesiasat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesiasat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk?
Dono Wesiasat ki padha karo Sama beda Dana Denda ngono kae nek cara ratu. Sama beda Dana Denda. Heeh. Sama beda Dana Denda. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Tru. Ketemu kena denda kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kowe. Sama beda Dana Denda ki lire ora mbau kapine. Lho, arepa sanak kadang sedulur kulawarga. Nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artinipun Dana Wesiasat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur sanak kadang kulawarga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung 3 dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sareng kula saring aspi nganu permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon 3 dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman monggo anak kula sing laporke kula dhewe Pak. Weh bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora bedak-bedake kulawarga. Dumeh kulawargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek waliya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe dadi pengarep ora sah utawa ora bisa ditresnani dening para kawula. Tenan Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kuwi. Kowe pisan kas ketok mulik nganti mambu alkohol titenono. Aku mulih le muni mung nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa Pak. Aku mung gawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine ning sapine. Goleki sing duwe kula laporke. Kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke neng kaya ngono. Eleke neng kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Saenodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa Pring Apus anti narkoba. Men nom-nomanku ya do apik-apik terus. Ha iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Nangkah mlebu ning desa Pring Apus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah kuwi nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo cah nom-nom desaku kene kacau balo. Tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ning pundhake para nom-noman. Nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni terus. Ha iya, bener kok. Sik dewa ngene iki pengendikane dewa sing tak tampa. Bagong, desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembatan. Waton kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Tumbal apa kuwi? Tumbal apa Gong aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai tenang. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendemana sing disebut pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Pak, kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gamping tak obrak-abrik. Pasar Bambring Arjo tak usah-asik. Ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Nek pelem rapia oke. Kuwi rambutan ya kok pelem rapia ora ngawur. Pelem aromane oke. Nek pelem pertangga jiwa jambu diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Blegek-ugek sadulita mel-mel. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa.
pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Merga sing disebut pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi ning jagat ora ana. Lho. Terus anane cukule ning kayangan. Waduh. Kayangan? Ya. Kuwi daharaning para dewa, kuwi daharaning para widadari. Dewa ki ora mangan wohing dami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing tukul ning lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ombenane tirta amerta kuwi para Jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Wah, la edan iki. Ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene nganu liwat Widireja ora. Terus mengko nek tekan Palbatang Palbatang. Liwat ndi? Kayangan ki nggone ora ning jagat, ning dhuwur ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok dadi angel Pak gegayuhanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuhke, iso no, Kang. Ha kowe iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki klebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar nang masyarakat akeh padha ngandhakne bapak ki titis sing Sang Hyang Ismanta kuwi bener lho. Wah, Ismaya, Ismaya iki bener lho. Iya, monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa ki aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakangane Bathara Guru. Iya, biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapakmu gak ning kayangan, guru sing ngaku nek aku ki kakangne. Asik, ngene wae, Pak. Bapakmu gak ning kayangan nyuwunke pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala kuwi digawa ning jagat, engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kenapa? Ge menyang, Pak. Tak pesenke Grab. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak, dewa-dewa mesti nesu. Ah jarane kowe kakangane Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep padha wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye, Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to, Pak? Piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sabiyantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadunge dikrokoti dhewe. Petra ya sing ora iso goleke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudidaya, isen aku, Pak. Wirang tenan aku. Bantunen, Pak. Wong ya ora ngentekke prabayae kok mir-mir. Kok njur mir-mir lali Pak. Guys, Pak. Mesake aku, Pak. Iya, sabar, rasa kesusu, Bagong, rasa kesusu to, Le. Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten dados menapa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Kakang. Iya tak tampa. Pangestuku Tampanana ya. Giripati. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Sapa ya, Pak? Pancen Caidian. Kowe mau butuh sapa? Butuh dewa. Ayo kuwi dewa. Kok kaya pemain sirkus. Kurang ajar tenan. Pukulun bekti kula kunjuk pukulun. Iya nolo garing ulun tampa. Pangestu ulun Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken pukulun. Iya nolo garing.
kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Petruk ndak tumpul liwat pangestuku Tampanana. Kula mendinggo jimat. Dipun sekecaken nggih Pukulun. Ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Wah, iki to jenenge Pukulun to. Pukulun sapa? Aku mana Pukulun. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, Pukulun, selamat Pukulun. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Pancen cah edian. Anggepe guru SD nu apa piye? Sampeyan sinten Pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa Ulun? Lho, Ulun Bathara Guru, kita Bagong. Kula Bagong sanes kita. Wah iki nek ora digenahke suwe lho trek iki to. Mergo iki angel bocah iki donge angel acah bloken kok dadi pengarep kuwi lho. Jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Bathara Guru. Ulun tampa. Lho ulun meneh. Ora liwat pangestu ulun kita tampani. Kita nanti mau Pak? Ora ngerti. Kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita? Kita ki kowe. Oh, aku kita. Iya. Terus nek aku nyeluk Bathara Guru, Pukulun. Nek Bathara Guru ngarani aku, kita. Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe, Ulun. Oh. Wis paham. Dipun sekecakaken anggenipun lenggang nggih kita. Lho. Kok kita piye? Kita iki jare kowe. Kowe iki aku ngrani kita iki ra mbanggae bingung lho. Ming masalah ketekan dewa aku iso stroke lho iki. Wis moko iki manut wae sing ngomong ku ben bapak. Bathara Guru. Kula wonten dawuh Kakang Ismaya. Sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab ingkang bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa? Iki ngene. Kowe mundur sik kowe. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa? Jare mau butuh pelem. Wah. Rong kranjang. Wis. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Nah, aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa, Kakang? Teka jengandika Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku, dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiyantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dhateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendhemi ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk idi palilah. Aku njaluk lilamu ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipa Nirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone bangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Mergo nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone bangun ora bakal kelakon. Nggih, Pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipa Nirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petruk senengane mancing-mancing ora. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Kang.
Lho, wah sing cilik iki ana sing jenenge mulai opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Mula nyembung mboten ketang sing alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ya, Pak? Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Merga dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kulawargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestinipun mekaten, Kakang. Dipun menapak-menapokno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji. Wenehno karo anakku Bagong. Pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Nanging kula nuwun sewu. Kula gadah syarat supados sak mangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa kandha? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Ning nek syarat mau aku ora iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming Panakawan. Syaratipun boten awrat. Tuwin boten wujud brana pijis Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal ingkang boten nate nyembah kalian kula, boten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebak ing tata krami kalian pun Manikmaya. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Petruk apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jengandika Kakang Semar wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula. Kedah basa kalian kula jernyatanipun kula menika dewaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula namung setunggal titah ingkang boten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa jambu diponirmala menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun Manikmaya kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya. So Kakang Semar ngaturaken basa kalian kula. Dole Bathara Guru, Bathara Guru. Apa Pak ana masalah? Kowe arep diwenehi pelem pertangga jiwa jambu diponirmala ning kudu ngorbanake karo bapakmu, Bagong. Waduh. Ngorbanke maksude? Ngorbanke aku kudu nyembah karo adiku, aku kudu ndodhok, kudu laku ndodhok karo adiku. Kudu tata krama, kudu basa. Nggonmu arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe, Bagong. Aja, Pak. Aja. Jangan, Pak. Jangan kau lakukan itu, Bapak. Gong arep ngopo, Gong mengirpanmu mendelik abang ngono. Ngelih aku. Lho. Aku ngreng-ngreng mataku abang. Iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong ya gene kita maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalian panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa mau? Pelem pertangga jiwa jambu apa to? Diponirmala. Ajeng mangparingke kalih kula ning sampe bapak kudu nyembah karo sampean. Bapak kudu tata krama karo sampean. Nek kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala. Aku sing ora mentala pukulun. Bapak ki bapakku, Semar ki wong tuaku. Nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macem apa? Ora masalah sampean ora ngekekke pelem pertangga jiwa. Ora masalah sampean ora menehi jambu diponirmala. Ora ngerti kondange Bagong. Bagong iki tukang nyolong.
Anggere ketemu kayangan tak rontoki kabeh tenan. Asli tak gawake sengget tak gawake bakor. Enteke tenan sing pentil-pentil bener tak senggeti. Ben mangkel aku. Ora urusan pokoke. Senggeti kok gedhe cilik tak senggeti pokoke. Nek sampean terus akon bapak kon nyembah kon dodok karo sampean kon tata krama arep padha karo Bagong mumpung duweni pepenginan ning ngorbanke karo martabake anu martabate bapak ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa karo panjenengan ulun apa kita ora kepengin kedurungan mertangga jiwa jambu dipunirmala tak hapus kepikir aku wis ora bangun desa ora apa-apa. Masyarakat wis krungu dhewe kabeh. Iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring ngapus aku minangka pengareping kelurahan. Wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana dadak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida bangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak, ora iso ora apa-apa, ora bangun ora apa-apa. Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun. Wani wae sing tak wedeni apamu, Bagong ki ora wedira sapa-sapa ae. Nyepelekke. Kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tok dawuhi. Sapa-sapa dewa tok dawuhi wedi karo kowe inggih pukul nang kene. Sarang penyamun nang kene. Wak nyepelekke ora. Aja kok menungso. Dewa wae aku ora wedi legane atiku. Ayo, arep tanganmu papat. Kowe iso nggawa pedhang, iso nggawa celurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Nek ora wedi mungsa kowe. Yen ngono, Karang Kadempel bakal ulun bumi angus. Wedi. Ning Bathara Guru kae aku ngerti watake mergo kae iki adiku. Nek wis ngono kae kekarepane ora bakal kendho. Kae engko ora ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene. Wah, lah keparat. Ora ngerti nek aku ki juara wusu. Waduh. Wusu ya apa kok pencak silat. Kowe wani mungsuh dewa. Wani wae ora ana wedine mungsuh sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kudu wani ngrampungi perkarane. Siap, rasa kuwatir. Kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brama. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian sapa Pak Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi Karang Kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan nek iso ya singkirna. Mergo kekarepanmu ki ana magepokan karo dewa. Syukur bage kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake kowe mesti bakal entuk pelempertangga jiwa jambu dipunirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangkah. Nyuwun pangestu Pak medal Jawi lho. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian weling sisan nggih, Pak? Biar ora penak, kula ya ora penak. Sabar penak, kula ora penak. Iki wis bola-bali. Kula nek sampeyan kekenggung menika mangke boten saged kasembadan. Menawi dusunipun utawi desanipun Bagong mboten ditumbali mawi dedaraning kayangan. Lho, dedaran kayangan menapa, Di? Inggih menika pelempertangga jiwa miwah jambu dipunirmala, Kakang. Adalah. Nuwun sewu. Gandeng Bagong menika atmajanipun Kelurah Semar, Kakang Ismaya. Monggo nyatanipun Kakang Ismaya menika kadang paduka sepuh. Menika kadang tinumureda. Milawan menapa menawi paduka Praji Bathara Guru maringaken wujudipun pelempertangga jiwa lan jambu dipunirmala sabab kayangan menika tukulipun kathah menika dados daranipun para Jawata. Menawi namung kalong setunggal menapa kalih kemawon kula kinten mboten dados sabab Di. Mestinipun mekaten Kakang nanging nalika semanten kula ngaturaken syarat srana supados ingkang rayi maringaken pelempertangga jiwa kaliyan pun Bagong. Lho, syaratipun menapa? Syarat srananipun mboten sanes kejawi namung kula nyuwun satunggiling titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kaliyan kula
Wiwit dinten sak mangke kersa nyembah dhateng pun Bathara Guru lan tata krama dhateng kula Kakang. Mangke piye? Titahe mboten tata krama lan mboten purun nyembah dhateng Paduka Diprasti Bathara Guru menika sinten? Inggih Kakang Ismaya piyambak. Krana Kakang Ismaya menika rumaos tinemu werda. Kaliyan ingkang rayipun Manikmaya tumuli pendak-pendak pinanggih kaliyan kula mboten ati nyembah tuwin mboten purun tata krami. Wiwit dinten menika Kakang Ismaya kula suwun supados nglampahi tata krami tuwin nyembah dhateng ingkang rayi. Meh kemawon Kakang Ismaya purun ewadene atmajanipun Bagong malah nguman-uman dhateng kula Kakang. Malah sak mangke sampun kula tetepaken bilih kula badhe ambesmi dhateng karang pradesanipun Bagong ingkang sampun mantun dhateng rayipun Manikmaya. Ah, dalah. Mangke riyen, mangke riyen. Kula aturi sabar nggih, kula aturi sabar. Sampun ngantos kesersa mangke ndak boten prayogi kedadosanipun. Mangke piye to? Bagong menika namung betahaken pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Mbok menawi namung setunggal. Monggo kayangan menika tukulipun kathah, tukulipun kathah. Mbok inggih wonten mulungking penggali Paduka Diprasti Bathara Guru kepareng maring ana wujudipun pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nanging sajaipun anggen Paduka maringaken syarat srana dhateng Kakang Ismaya. Menika kula nuwun sewu nyocok dhateng manahipun anak-anakipun Kakang Ismaya klebet Bagong. Ning nggih mboten nama mokal. Ing atasipun anak menika nyumurpi dhateng tiyang sepuhipun badhe pun ndak dening Paduka Diprasti Bathara Guru menika mboten ikhlas menika sampun mboten nama aneh. Sampun mboten nama mokal. Mekaten Kakang nggih. Tumrap kula menapa ing dipun lampahi Bagong menika leres mergi mbela dhateng tiyang sepuhipun. Lah lajeng menawi Praprasti Bathara Guru menika badhe ambesmi karang pradesanipun Bagong agengipun inggih menika Karang Kadempel. Ah menika mangke rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Lan wulunga badhe wonten tetembungan krewikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menika mboten prayogi. Kakang Narada, nami nanging manah kula wiwit seprika sepriki mboten tentrem, tuwin mboten ayem. Krana pakartinipun Kakang Ismaya anggenipun sampun mboten purun nyembah kaliyan kula tuwin mboten tata krama. Pendak-pendak kula pinanggih wonten ing jagat mongko kawanguran dhateng para kawula. Titah ingkang kathah sedaya sami ngraosi ngatasipun kula menika diwaning para dewa. Teka Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula menika ateges Kakang Semar menika tansah anjejering sastra wirang. Dhateng rayipun Manikmaya mila dinten sak mangke kula mboten narimakaken. Lan sampun kula tetepaken gandeng Kakang Semar tetep mboten purun nyembah, tuwin mboten purun tata krama kaliyan kula. Langkung-langkung Bagong sampun wani kaliyan Bathara Guru. Sak mangke kula dawuh kaliyan anak-anak kula para Jawata supados ambesmi inggih menika papan dunungipun Bagong. Wah, ampun ngaten tadi. Menika mangke mboten prayogi lho, Di. Kajengipun menika sampun kula dodo. Sampun kula niati menawi Kakang Narada mboten badhe tumut-tumut perkawis menika mboten menapa-menapa. Ingkang baku sedaya para putra Jawata kedah lumarap dhateng Karang Kadempel. Menawi saged Bagong dipun bondo tanganipun dipun krincung sukunipun. Dipun beto wonten ing kayiwangan dilebetaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, dalah. Mangke riyen, mangke riyen. Lah kok malah saya ngombro-ombro Bagong dipun larapaken wonten ing kawah Candra Dimuka menika dos pundi? Ah, upami kula menika matur kata-kata dhateng kersanipun Adi Praprasti Bathara Guru tartemtu sampun boten dipun agem. Jer sak mangke paduka nembe katarungku dhateng hawa nepsu ingkang sajaipun sampun boten saged dipun sirep. Monggo, monggo Di. Nanging kula nuwun sewu lho. Menawi jengandika kewirangan kaliyan tingkah lampahipun para Panakawan kula semanggaaken. Langkung-langkung menawi paduka Adi Guru menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Kakang Ismaya, kula trinanggel piyambak. Penyarian kula wonten timbalan Indra wonten timbalan Ulun. Bathara Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati Krit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Bareng. Kabeh para wadya bala Durandraja ngangkang keri. Yen to Panakawan atmajaning Semar ketok mbuh garing mbuh Petruk mbuh Bagong bandanen tangane kerincungan sikile lebokke ning pakunjaran tumuli lebokke ning kawah Candra Dimuka. Nah yen to kabeh bondo kalani tegese duwe kekuatan ingkang bisa ngasorake lawan para Jawata. Ora sawedi kangelan bumi angusen Karang Kadempel lan papan pernahe Bagong
penyarian Indolan Bromo. Prastoda Paduka wareng nyuwun pamit madal paselan. Prastoda Paduka nyuwun pamit pukulun. Pukulun nadyan ingkang putra Bromo nyuwun pamit. Inggih pukulun nadyan kula nyuwun pamit. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik atma jawu kabeh. Mangke rumiyin, Di? Sepisan malih kula tak matur. Kula tunggak dadap godhong waru tegese prada mboten melu garap, mboten melu-melu. Perkawis menika monggo kula tanggal piyambak. Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi cekap atmaja kula sedayanipun Kakang Kanika Putra.